A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah khususan hadiatan malik hadzal kitab. Qami'tu Syekh Muhammad Nawal bin Umar al-Bantani. Wa ila ruhi Syekh Zainuddin bin Ali bin Ahmad Asy-Syafi'i al-Qusyn al-Malaikat. Wa jami'il mu'allifin wal musannifin. Wa ila abaina wa ummahatina wa jaddina wa jaddatina wa masyayikhina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Syai'ulillahi lahum al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa adama nafa'ana bi'ulumihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman nafi'an bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi yassir lana wa la tu'assir 'alaina ya karim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa syu'batul hadiyata asyarata. Lan utawi cabang iman kang kaping 11 al khaufu min azabillahi iku wedi saking sakehe siksa Allah. Wa aqallu darajatil khaufi. Lan utawi luwi kedik-kedike sakehe derajat khauf, derajat wedining Allah. Ayyam tani'a iku yentah ngadohi iya si wong anil mahzurati saking sakehe kang den larang. Jadi menjauhi semua larangan Allah. Wa yusamma lan den arani zalika apa mengkono-mengkono ayyam tani'a anil mahzurat wari'an ing waro'i. Jadi waro' iku apik ya, terjaga diri. Fa in zadat mangkalamun tambah kuwatuhu apa kuwate iman kafa mangkanahan iya si wong amma la yatayakonu saking perkara la yatayakonu kang ora yakin, kang ora nerima yakin tahrimuhu apa harame emak. Wa yusamma lan den arani zalika apa mengkono-mengkono kafa amma la yatayakonu takwa ing takwa. Faidan dhamma ilaihi tajarrudu. Faidan dhamma mangka tatkala terkumpul ilaihi maring si man wong at-tajarrudu apa wungkul atau fokus lil khidmati maring khidmah ing Allah. Pasoro mangka dadi iya man la yabni iku mual ngebangun iya man ma ing bangunan la yaskanuhu kang ora nempati iya si wong ing emak. Wala yajma'ulan orang ngumpuli iya si wong ma la yakuluhu ing barang la yakuluhu kang orang ngedahar iya si wong ing emak. Wala yaltafit lan orang ngelirik iya si wong ila dunya maring dunya. Wa ya'lamu lan weruh iya si wong annaha setuhune dunya apa annaha setuhune dunya tufarikuhu iku bakal ninggalaken iya dunya ing eman. Wala yasripulan ora molahaken iya eman atau mempergunakan ia man ila ghairillahi maring salian Allah Ta'ala
nafsan ing napase min anfasihi saking sakehe napase man bahwa mangka utawi iya man ya, asidku iku sidik atau jujur bener. Wa yusamma lan den arani sahibuhu sapa wong kang anduweni nafsan min anfasihi ya. Siddiqon ing sidik. Wa yadkhulu lan manjing pisidki ing dalam sidik at-taqwa apa takwa. Wa yadkhulu lan manjing pitakwa ing dalam takwa al-wara'u apa wara'i. Wa yadkhulu lan manjing pil wara'i ing dalam wara'i al-iffatu apa iffah keraksa agama. Terjaga diri ya dari sesuatu yang makruh, subhat, haram. Kaza qalahul Ghazaliyul Ihya. Kaza kayak mengkono-mengkono kang den sebut qalahu wis ngucap ing kaza al-Ghazali sapa Imam Ghazali fil Ihya ing dalam kitab Ihya Ulumiddin. Wa syu'batu saniyata asyara lan utawi cabang iman kang kaping 12 ar-roja iku roja artine ngarep-ngarep li rahmatillahi ta'ala maring rahmat Allah ta'ala. Qala Allah ta'ala qul ya ibadiyallazina asrafu ala anfusihim la taqnatu mir rahmatillah. Kang maknane wallahu a'lam bi muradihi bi haqiqatil ayat. Kul ngucapaken andika ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ibadihe sakeh kaula isun allazina asrafu tegese wong akeh asrafu kang melampaui batas kabeh atau israf ya leluwihan kabeh ala anfusihim ing atase dirine allazina la taqnatu aja megataken sira kabeh min rahmatillahi saking rahmat Allah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngandika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-fajirur raji. Al-fajiru utawi wong kang lacut atau wong kang berdosa. Ar-raji kang ngarep-ngarep li rahmatillahi ta'ala maring rahmat Allah ta'ala. Aqrabu iku luwih parak ilallahi ta'ala maring Allah ta'ala minal abidil muqniti tinimbang saking wong kang ibadah al muqniti kang megataken saking rahmat Allah. Waruya an Umar an Zaid bin Aslam lan den riwayataken saking sahabat Umar saking Zaid bin Aslam. Anna rojulan setuhune siji wong lanang kana iku anak ya rojul fil umamil madiyati ing dalam sakehe umat kang lalu zaman bengen ya jetahidu iku sungguh-sungguh ya rojul fil ibadati ing dalam ibadah wa yushaddidu lan ngebangetaken ya rajul ala nafsihi ing atase dirine rajul. Jadi banget ibadahe melaksanakan ketaatan maring Gusti Allah. Wa yuqnitu lan megataken ya rajul annasa ing manusa min rahmatillahi ta'ala saking rahmat Allah. Summa mata mangka kari-kari mati ya rajul. Pakola mangka ngucap ya rojul ya Robbi duh pangeran isun mali indaka utawi apa iku tetep kadue isun indaka ing dalam sanding Gusti. Pakola mangka ngadauh ya Allah lakan naru laka iku tetep kadue sira an naru utawi neraka.
Neraka bagian gasirah. Faqala mangka ngucap ya rajul ya Rabbi duh pangeran isun fa aina ibadati wajtihadi fa aina mangka iku endi ibadati utawi ibadah isun wajtihadi lan sungguh-sungguh isun. Faqala mangka ngadauh ya Gusti Allah innaka satuhune sira tuken itu iku megatakan siraan nasa ing manusa min rahmati saking rahmat isun pid dunya ing dalam dunya. Pa anak mangka utawi isun uken itu ka iku megatakan isun ing sira al yauma ing dalam dina iki min rahmati saking rahmat isun. Wa haqiqatur raja huwartiyahul qalbi lintizorihi